iki lho urip ning desa iki penak eram. Isu-isu ngopi. Wah, seger mantap nan. Masya Allah, seger ya kopiku. Kalau malam gorengan ini kan gue enak. Nyalang-nyalang pemandangan alam. HP ora payu-payu, dadi sales ngene iki. Wah, kayaknya uang gak ngecel ketawani gelem ora. Lho, sapa kae? Kok nek cahanyar mlaku-mlaku nggowo apa kae yo? Assalamualaikum Mas. Waalaikumsalam. Lho, siapa iki? Sales Mas. HP nawani HP iki lho Mas. Oh iya, itu. Sampean urung di HP to Mas? Kok ngerti sampean? Yo wong desa iki jarang di HP. Jaluk kopine Mas ya. Oh, monggo. Sampean ki nrunyam tenan lho. Iki wong tuwek aja wis kopi lho. Kopiku iki. Iki gorengane dipangan. Nggih Mas. Lah iki kok Piye Mas? HP apa iki? Iki arep nawani HP ndudu ora Mas? Ora ndek duit ya keceklek iki. 500.000 Mas. Orang ngira Mas. Tapi aku arep yo apa yo ana HP ini. Ora kangge aku HP wong tuwek kok. Yang ini penelpon di Facebookan ngono. Pas bukan karo sapa? Rondo. HP-ne second lagi. Oh Mas, second iki. HP anyar ya nek iki tapi lek sampean buka kotake wis ketuku kudune. Wah, ora lah didelok ndi sik. Enggak oleh. Ya ora ndelok barangnya piye to, Mas? Limited edition iki nek. Tuh niki. Njupane yo ngene iki. Gambarnya kan ngene iki. Iya. Enak pemain babalane iki. Ya iya enek. Tapi sumpah enggak ada duit aku, Mas. Enggak situ enggak tuku HP aku. Tulung Mas, kat mau ora payu-payu HP ku. Ya tenan iki Mas, aku enggak ada duit ora ngapusi aku. Delokno lho gini-gini kira nek opo iki. Salah opo. Ya wes Mas, kasih tahu. Yes Mas, atur suwun. Ya mumpung aku payu ya. Nggih. Enjak kopine nih Mas. Ya Allah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati. Ora payu-payu. Wah enak uang gue. Awan ya jak mbok film. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Arab nawarne HP Mas. Aku ki sales HP. HP apa? HP iki lho HP Android masa kini. Jaluk piro? Wong kono mau tak tawari 500 ora gelem Mas. Saiki yo wis berhubung sore, jam wis arep maghrib ngene iki yo rezekine sampean lah njaluk piro. Aku ndek 50.000 sampean gelem ora? Wis ora apa-apa. Anjuk wis kena. Atur sono yo. Ya. Wis balik kono, balik. Alhamdulillah entuk HP anyar. Tapi aku urung iso dolanan HP. Dolanan lah. HP ku anyar iki, arep jenenge kanca-kancaku lah. Lho, apa nih? Lho, apa wi? Apa ya? HP? Gak ilah. Lho, HP ini siapa ini? HP. Aneh uang ini. Anakku ini berarti. Gak ilah. Anjir. Kampret lo. Bantuin tolong. Iya pagi. Marah ya.
Assalamualaikum. Pak. Sopo dadane iki? Nggak gua main ML lah. Kampret. Mati lo anjir. Pak. Oi, Bukan wangi. ya yang kesek, cik main game. Bukan wangi. Sek toh. Pak. Pak. Dia lagi. Pak. Masya Allah, malah main game gitu. Tak mau ngenteni nganti rampung lagi game. Jenuh aku ngenteni ngene iki. Pak. Jane sopo toh kayak gini? Beh, jan. Celuk iranya. Walah kowe toh. Iya mlebu. Ngenteni suwi aku. Bali. Kowe lho. Piye napa? Celuk ikat mau ora nyaur-nyauri. Ya napa? Gila. Aku nemu HP. Nemu HP. HP ini sopo wi? Mbok aku lho nemu arti dadi ning dalan ono kaya mau. Delok-delok ini. Siapa tadi ya? Ci anyar iki. Balik nih lek nganu enek sing goleki. Mana man? Lagi rezeki gua aku nemu malah dibalain Ning rezekimu ya ora apa-apa. Alhamdulillah ya. jadi balane lah rezekiku ki. Lah kowe nemu ning pundi? Dalan pinggir alas-alas Purwa kan. Oh alah. Golek peluk paling. Paling ngomong. Tapi dusora lah tak cikok ya. Ya ora apa-apa rezekimu ae. Ojo mok cikok cip HP kuwi. Kuwi doamu balekno. Hahaha, cimuk wae cip. Iki HP-mu wong kowe sing nemu ono aku cikok ojo mok cikok HP kuwi. Ojo dirungokne kae iki. Ngopo iki? Ora apa-apa. Aku ki bingung arep balekne HP iki apa ora ya. Nek kuwi rezekimu ya yang jajal kok anak goleki ora Kalau ana sing goleki ya balekne ora ya tapi ya anu balik kok didol Pak yuk. Larang lho iki entuk duit. rezekine wong ki enek sing ngatur wisan. Dewe iki aja Tapi ki rezeki. mengambil hak milik orang lain. Lek kowe pengen ki yo berusaha. Ojo njiko wae wong liya. Ya wis lah, engko lek nek sing goleki yo tak balekne. Ya wis ngono. Beh ning ndi mau tuku HP anyar nek? Ning ndi? Pening kene iki mau ceploke. Ndi yo. Siapa? Kayak apa kayak Maling kok, Pak. tuh Kuwi tak liping munyer-munyer. terus kan goleki Golek apa ya? Oh, maling kok. Nek kodok paling Bahaya iki nek maling mana-mana. apa yang golek apa kan? Bisa. Kodok nih. Anu yo tak tekonane yo. Heeh. Nek kene dhisik ae tak tekoni. Bentar. Apa to? Loh. Mas Michael open kan? Ngapa Mas? Boleh apa lo? Boleh HP iki lho. Hilang HP ku. Kayak lo Mas. Minggu kene dhisik lo. Ya, Boleh apa sampean? boleh HP ku hilang. Apa HP sing tak temu mau ya? HP apa? HP tak tuku malah mending sales. Rewangi nabung 3 tahun. Delokno awakku kuru iki lho. Ora mangan 3 tahun iki. Nah, wae sampean lemu koyo ngono kru piye to? Perukan daging maksudnya. Sampai ngerti ora HP ku mau? Ora HP apa ora nemu aku. Kudu aku sing nemu. HP ireng to? Heeh. Kudu aku sing nemu. Sing nemu ki arep tak kei duit to Yan. Duit iki. Untuk duit iki. Pira nek kayak duit? Wis padha karo lek tuku HP. Wah. Kayak duit jelas sih. Larang emang HP ini. Oh iya Mas. Hmm?
Soalnya aku mungkin nemu HP ireng. Nemu HP. Heeh. Paling HP-nya sampean. Itu tak delok ndak. Cimun tang. Cimun nang apa deh? Tapi HP-nya sampean untuk ya Mas ya. Jajal cimun dhisik. Kok HP ku Tapi ning kono kae kok aku nemune ning ndi? ning dalan. Ya jan delok pengen delok aku. Tak sik dhisik ya. Heeh. Wih, Ngopo? wong kae sing duwe HP iki. Balekne ora ya? Sakarepmu. Sakne aku jane. Delek njek lah. Iya, mana. Iki tuh Mas HP-nya Mas. Jal delok. Delok itu jal HP ku tuh. HP mudu. Ya engko tak lek HP ku ya delok. HP ku iki, Lah, tas kuku iki mau. aku sing nemu kok. Matur suwun Mas ya. Lho. Ki HP mudu HP ku iki Mas. tenanan. Nggih. Matur suwun Mas ya. Ya wis, lah HP-mu. Aku ikhlas kok ora apa-apa. Iya. Iki kan duite matur suwun ya. Ora apa-apa ikhlas kok. Ikhlas. Aku ikhlas. Ayo matur suwun. Podo-podo ya. Lah ngopone ya. Kowe kan mau game wae lho. Kira-kira dite. Wes. Alah. Mau patene game apa iki? Iki kamu strategi ae. Lah piye? HP ini kamu tak balik nih, San. Lah sapa sing duwe? Kayak mau Mas Meklopon. Meklopon. Yang main pinggir kono tadi. Oh, pinggir kali ngono kan. Tapi aku dikai duit iki Weh, lumayan. rezekimu kuwi. Banyaknya uang tidak menjamin kebahagiaan, tetapi mensyukuri apa yang ada akan membawa kebahagiaan. Ngono le ajib. Nah, rungone. Hidup itu indah kalau kita mensyukuri apa yang ada. Nah, ini contohnya. Iki rezekimu, le HP kamu, doaku le ajib.